Amala Aula Sukandar saka kelas IPS 3 ASN 4 badhe maca teks pidato tentang kebersihan lingkungan. Dumateng Bapak Kepala Sekolah, dumateng Bapak lan Ibu Guru, lan dumateng rencang sedaya ingkang kula tresnani. Hadirin ingkang kula tresnani, monggo kita sesarengan junjungake puja lan puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi sampun maringi berkah lan karunia. Sangga kita sedaya saged mangkempal sesareng kanthi sehat walafiat. Hadirin ingkang kula tresnani, kaping pisan ingkang kita sedaya perlu sadari lingkungan kuwi panggenan kangge kita sedaya nggantungaken urip umat manungsa. Amarga menika kita sedaya kudu njaga lingkungan sae-sae supados bumi ngasilake keuntungan kangge kita sanes kerugian utawi bencana kangge kita. Hadirin ingkang kula tresnani, salah sawijining cara lingkungan boten maringi bencana kangge kita yakuwi njaga kebersihan lingkungan. Tegesipun kebersihan lingkungan ingkang salerese yakuwi lingkungan kang layak kangge dipanggoni manungsa lan kesehatan manungsa saged terjaga. Amargipun menika kita sedaya kudu njaga kebersihan lingkungan supados nyiptakaken urip ingkang layang lan sejahtera. Hadirin ingkang kula tresnani, jaga kebersihan lingkungan yakuwi cara kang becik kangge nyegah penyakit-penyakit ingkang ngintai ing musim udan kaya saniki. Jaga kebersihan lingkungan saged diwiwiti saking ngresiki sekolah kita tresnani SMA Kemala Bayangkari Tunggal Surabaya. Menawi sekolah kita resik, tiyang sanesipun boten sungkan kangge nyontoh kebiasaan becik kita sedaya. Kangge ngresiki sekolah kita iki dampak positif yakuwi kegiatan belajar mengajar dados nyaman amargi lingkungane resik. Cekap samanten ingkang kula aturaken, mbok pilih wonten kelenta-kelentanipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.